Yo dagang, Mbak. Piye to iki? Sedekah apa dagang? Dagang. Mas Ake bakul lemari, bakul spring bed, bakul furnitur, kok sedekah. Nek sedekah engko ya ning nggone anak yatim, ning nggone masjid. Ngono lho, Mbak. Ngene iki lho, tak jual murah, Mbak yo. Tak jual murah iku nek pas ono promo-promo. Dadi nek pas ono promo-promo iku ndang digrecepin. Kok nek misale wis hargane balik normal neh, kayak tiga pintu iki yo normale di 2-3 jutaan ngono ki. Iki normale. Terus yang dua pintu normale 2.500.000-an. Nah, mumpung ono promo-promo iku ndang digercepin yo, mumpung ono promo Mbak, ndang digercepin. Bukan sedekah dagang tapi iki mau lagi tak promosi Mbak yo. Jadi untuk membesarkan namanya Mas Ape ngono iki tak jual murah apa-apa tak obral apa-apa tak jual murah dan Mas Ape iku ben rondo terkenal sithik ngono lho Mbak maksudku iki. Nah, koyo iki barangnya. Mau sak kebek wi sing 12.500.000 wi yo. Asli real ini. Kok barangnya kok ya kayak sing nang gone Viti wingi kayak engko cek sampean cek sing Viti paket 12.500.000 dagang wi Mas Ape dagang dudu sedekah ya Mbak ya.